Semoga. Kalau wau sampun wonten Mbak Dwi lan ugi Mbak Veronica ingkang sampun ngaturaken panglipur sakmenika semoga kagem anak Mutia radi gayeng-gayengan kagem Kang Mas sampun kesora rawuh. Iki pun aturaken menapa? Sakit rindu. Sakit rindu nyucuke niki Mas Arga, pengendang mlebet medal televisi. Nggih wonten acara jejak misterius. Nggih. Pengendang ini kan Salindri. Nggih, pengendanganipun niki Salindri niki. Luar biasa Garaga. Semoga sakit rindu. Nyuwune tayub. Tayub nggih. Nggih, Pak, ditunggu. Kepareng sama nggih pupuk beksan nggih. Sesarengan Garaga. Mas Mama. Anak Mutia. Arga mukti duwe gawe ngaturaken semanunggu. Ngisor wit. Wit napa? Rokok. Lak cilik pangkon. Malaria apa malaria sedina kaya seminggu marah kekure. Numpak dagang lagune ngulat wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh bapak ala aduh piyong anakmu koyo wong gemblong kapan diko paring pitulung dai karo kepacut alias kadung ngeteki sawah ngeteki kampung Anak Mutia Mas Mama
RS Audi Arta Media. Terima kasih buat Alhisa State Racing. Anjir. Iya. Rungokna ya Kang Mas. Iya di Mutia. Mas Arke iso wong iso putih meluntuh. Lah iya. Perawatannya apa toh, Mas? Malaria apa kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Terima kasih buat anak mutia. Sudah mendengarkan satu lubang lagu ada